Aku aku ora nglumpukne nomor telepon gatel yo. Aku paling gak seneng nginggahne nomor telepone wong lanang, gak seneng nang HP ku renek nomor telepone wong lanang sama sekali. Gitu. Warkop sebelah omah tingkat kayak kowe iki lho komen apa. Ndabul Mbak, iya ndabul. Modus sing eneki ndancuk. Engko lek enek nomor telepon dancukan jaran kakean babi bu. Ora dolan tapi kakean gedobos. Kaya urip kuwi kakean wektu. Aku ora duwe wektu ya. Ora duwe wektu kon ngancani kon nampa teleponmu, balesi chat WA, ora kober aku. Ramdan guyu ngekek WK. Wis ora sah pakai bakale aku kerja ndek warung kopi itu ada Google Map. Wis ora sah Sherlockan itu nggak perlu ya. Cukup kamu klik sosial mediaku digoleki Google Map, ndek situ mau turut. Kurasa kalian ndak bodoh ya. Itu. Wis engko karo Google Map wis diterne ndek warung kopi. Nggenku kerja, gak usah tek Sherlock 6. Tai ngasu 6, gak usah. Kaken gedobos kuwi. Di nomorku kok dadak modus. Gak minat aku ngono-ngono kuwi. Kok jaluk nomor. Lelek aku niat ngkei nomor pres tak tulis tak pampang nanggen YouTube-ku to cah. Setiap videoku preyeki nomorku hubungono cah preyes ngono. Tak tulisi jika mau hubungi saya nomorku ini pre ngono dadak rasa kowe njaluk. Lek memang aku ngobrol nomor telepon wis tak setiap kontenku pres tak cantumke yo ndadakno. Nek ndak enek nomor teleponku berarti aku itu nggak share nomor telepon bolo ya. Dadak modal ndabol oleh duit ya Mbak. Nah iya. Wah kono kon aku kon ngancani ngobrol nang dhek-dheke seneng hahahi. Lah aku entuk apa? Pre mending waktuku tak ngimbut gawe aku. Waktuku tak nyambut gawe kaya aku kira ndek penggawean ae. Kene jek nyambut gawe repot-repot, kono telepon teko nggonku pre malah tak idoni raine ya. Kok dadak telepon, hai Mbak Sainem, hai ngene, hai ngono lah, buang waktu. Wayai aku gawe tempe goreng, tahu isi untuk duit, nglayani WA-mu ora entuk opo-opo. Ya ampun sampai berat kabeh cah. Tak keroki. Uyu indah sih yo. Lah iya. Nah, aku ora kerja arep mbadok apa, mbadok lungko. Kene ora enek sing ngekeki ya kecuali lek dek iki nelpon aku transfer 6 tak transferi 500 kancane aku ngobrol, tak kancani karo aku. Pakai durasi karo aku. Tak weki 3 jam. Tak kancani video callan karo aku. Transfer 500 ngono, gak apa-apa. Lah ora transfer mek modal apa ora sudi gagas aku. Zaman now gak enek sing gratis bolo. Gak ono sing gratis, ya toh. Suteke tuku, wedak tuku, sabun tuku ya. Nguyuh bayar 2000 lho. Lah kowe seneng atimu gratisan no. Yo. Melocot kabeh bolo tak kowe enek-enek nih. Jan melocot ae. Sangke luworone gak krasa melocot. Ya jadi yo indah sing kok ndak kelicir. Oh yo yo. Lah yo kasih paham yuk.